Ora krasa to? Ora belas ora Ya kena krasa. ora krasa. Lintah kok jengglek gajah. Syukur ra kowe. Mau Mbak Cange Mbak Limbo lak wis matur aja macem-macem. Anu Aja macam-macam. Diomongi ya. Mbak boten. Tek ngono tekan kono lho mengko. Nggih, Mbak. Mau jeneng Gandhetekku mendel. Gandhetekku mendel. Gandhetekku mendel. Tak selanjar duduten. Selanjar duduten. Selanjar duduten. Selanjar duduten. Selanjar duduten. ngawur kena kene. Dhisik ya, Nduk. Iya, Mak, iya. Wah, jan bengi iki sumuke kok kaya ngene ya, Mak. Iya, sumuk pancen ki ya wis pirang-pirang dina kok. Suhu meningkat, mula yen to isih sore wis gemrobyos ya tinemu lumrah. Ngono ya, Mak. Iya. Nduk, ora ana tembung kang pratitis kejaba ayo luwih dhisik ngunjukake rasa syukur marang ngarsaning Dat kang murwing Dat, Gusti kang Maha Wikan, Gusti kang Maha Welas lan Gusti kang Maha Asih Allah Subhanahu wa taala. Iya, Mak, iya. Ya jalaran saka nikmat saka ngarsaning Gusti aku lan kowe bengi iki iso sowan ening daleme keluarga besar Bapa Miseni ing dusun Samen, Desa Ngasinan, Kecamatan Jedes, Kabupaten Ponorogo. Iya, Mak, iya. Wah, ki ya bombong ya, Nduk, rasane ngati awake dhewe ngatasé mung limbuk cangik saka cedhak kono kidul mbulak kono tinimbalan sowan mrene. Iya, Mak, iya. Wah, mangayu bagya ujar wis diluwari, muga-muga aja ana ujar ketalipan dayang nagih potang ya, Nduk. Iya, Mak, iya. Ujare iki apa? Panjenengane ngersake wayangan ngono. Iya. Wah, pancen iki piyayi nek budaya najan to pas gerah kok le nazar ki ya nanggap wayang ora. Iya, budaya tenan kok, Mak. Iya, mula sangka kuwi aku apresiasi marang keluarga besar Bapa Misni ing Samen Ngasinan Jedes Ponorogo kene. Ngono ya, Mak. Ya, tak pujek-pujekke enggal sehat pulih bali kaya wingi uni. Amin Allahumma amin. Awet momong putra wayah nyawang gebyaring kahanan kang saya ngelok-eloki ngene iki ya, Nduk.
Iya mak iya amin Allahumma amin. Wah, jan sowan komplit saka Bedingin Sambit Pengrawit. Sindene iki mau 7 ning siji sih ana perapatan Ngasinan urung tekan kene. Peyuh. Iki sing meromong iki kok kulon girit. Ngono. Ya, ya bintang tamu ini ana. Saurunge ditepungke kabeh siji mbaka sawiji ya ditembangke dhisik ya, Nduk. Iya, Mak, iya. Sing bernapaskan agama Islam. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Mung Gusti Allah Allah
Alhamdulillahirabbil alamin. Ngono ya Mak. Ya. Ki kanca-kanca ketok bergasi gerak kabeh. Ngono ya Mak. Ya, ya mergo iki wis memasuki bulan besar iki do ora leren. Ngono. Iya. Alhamdulillah iki gamelane barang bar dipijetke iki dek ben ya wis rada kepenak. Kok ana sing rada ora pati plengki apane ya Mak larase. Gambange ketoke yae. Kok menawa wayahe metani. Ngono. Ya. Alon-alon ku nek is longgar iki sing laras gampang ketoke Didin. Ngono. Oh buka jasa kok dekne. Ngono ya Mak. Ya. Tepungke nduk siji mbaka siji. Wah iki wis genep rombongane dhewe gawan ngono. Ya. Sing saka kulon dhewe kae ketua suku. Kok ketua suku? Iya, iki pesinden senior Sanggar Badranaya, Bu Sumarti. Ngono ya Mak. Ya. Sing tengene dhewe iki kadangku sing saka Jambon. Badekan, Ding. Saka Badekan iki Mbak Tias. Mbak Tias Rahayu. Iya. Iki ya alhamdulillah bengi iki iso berkaya awake dhewe ngono. Ya adate iki nek dicop angele ram lho iki. Jan rumangsaku kok repot lho Mas Dalang, mboten saged. Wajan ya kono ki nyat ya rame tenan kok. Ya sing tengene Mbak Tias iki Mbak Yuku saka Nambak iki, Mbak Rani Puri Rahayu. Mbak Rani. Iya. Iki ya klebu sapu kawate Sanggar Badranaya. Ngono. Sing tengene meneh iki Mbak Nengki Tiasmara. Nganggo Tiasmara barang. Iya, iki putrane pepundenku saka Ngendut Ki Sumanto. Ngono. Dene sing tengene meneh iki sapa iki Mbak Mike. Mbak Mike. Iya iki anu lho iki bapake Mbak Mike iki penata artistik film laga nasional. Aja ngaget-ngageti kanca. Lho, coba to. Nek nonton film klasik, film silat kae lho, deloken ku nggon dhuwur dhewe penata artistik ora El Badrun ngono. Lho kaya apa bapake Mike. Oh, udu ya. Nek kae masih di Badrun. Siji meneh iki, heeh. Oh, ngono. Ya. Lah sing kene dhewe sing lagi teko iki Mbak Vela Rusdiana. Saka Munggu Bungkal. Iya, iki putrane Mas Dalang Marni Lebda Carita. Ngono. Ya. Lah kae sing klambine biru siji kae. Boyuh. Leng lirik kok marahi neratap lho. Sian iki dulur wedok saka Jawa Tengah. Jawa Tengah ya Mak. Iya, iki anu gawane Mas Suncek. Kok gawan ya pendak saben nek awake dhewe ngundang Mas Uncek iki nak ya mbok nindembik iki ya cah cilik kok nggawane semono gedene. Ndak ya kuwalik le dicangking. Nggih, jan. Mas Uncek merawuh ini. Ya Allah. Kok iso nyempit ning kono. Jan. Jan bantu ban. Ayo di serampatke Mas, diserampatke.
wes. Iki golekne obat ngelu ki kok. Ampun Mas. Wong kene kahanan ngene kok terus ditablung kok. Ya kena tablung wong musuhe gedhi kabeh. Iya. Iya. Ya ideal jane musuh semono ora kok gedhe. Kok ideal pripun Ya. lho? Ya semene ra ya ideal ngono Don. Ya ideale kan ya gebak gedhe kali gedhe, Nggih. cilik kali cilik Nggih. wonten. Cilik karo gedhe nggih plung-blong. Lah panjenengan pengen golek sing cilik apa piye? Nggih yen enten. Ah minggu ulon niku kathah niku. Lah. Iya ta? Nggih. Kathahe semonten kok ya. Kathah sing cilik kathah. Lah ning mosok ya karo cilikan. Iya. Nggih, wong tak sawang ning omah kita ya gedhe kok ya. Napane? Jodone. Oh ngaten ya alhamdulillah Nggih. judule gedhe. Sehat ya Mas Ucek, dangu boten pinanggih. Pangestunipun ora dilerek-lerek niki. Jan. Dek mben iki sesasi jenengan tak job ora iso ae. Lah jenengan ngejope pas tanggal rame kok. Iya. Jenengan Ayo. milih kula mesti keri dhewe. Oh mboten kok ya. Kancane iki wis entek do kepayon kabeh nembe kula. Ya mboten, mbok yakin to ya ora kok. Boten nggih amargi nyarengi niki. Nggih. Meneri kok nggih sasi selo niku malah rame donan. Ya alhamdulillah. Nggih. Dalu niki nggih alhamdulillah. Nggih. Pun saged pinanggih jenengan. Leres. Tunggal panggung malih matur Nggih. sembah nuwun. Menika dawuhipun Pun- Mbah Miseni kok. Oh dawe Mbah Miseni. Tenan kacek sriteng aku nek ora Mas Uncek ora lho Mas. Oh Nggih. nggih, aku ya ngono. Matur nuwun Mbah Miseni. Nggih. Kang sampun maringi rejeki mugi berkah barokah Amin. pikantuk leliru ingkang langkung kathah. Amin Allahumma amin. Mugi Mbah Misni pinaringan panjang yuswa. Amin. Tutuk anggenipun momong putra wayahipun. Nggih. Usahanipun nggih tambah ngrembaka Nggih. kemawon. Jan Leres luar biasa kok. luar biasane pripun? Cobi panjenengan pirsani mburi kelir niku wah tenan kok. Tokone semene gedhene kok ya. Toko napa niku? Kula mboten liwat mriku wae kok. Lah liwat pundi jenengan? Liwat dalan. Oh. Jahat. Kula liwat mriko le keng mriko kula Tak wau. kira nek ndritim kok. Mboten keng mriko Kono. wau. Miyak anu Bapak Ibu ingkang katemben lelenggahan. Nggih. Ngapunten enten sing kaget. Mboten kaget panjenengan liwat. Enten sing kaget barang kok. Celeng liwat. Ayo mboten kok ya. Mboten pripun kahanan ngenten kok. Enten sing kaget niku Nggih. estu. Sowan Niki- di dusun Samen Desa Ngasinan Kecamatan Jedes Mas Uncek. Nggih. Derek Mayu Bagyo hajat ingkang dipun gelar Nggih. panjenipun Mbah Misni sekeluarga. Sekeluarga. Nah, nggih. Niat menika nazar sampun kepengin ringgitan wiwit dangu. Nah menika dipun tetepi wonten dalu menika ing pengangkah mugi enggal sehat walafiat kados wingi uni. Nah, Nembe gerah to Mbah? nggih nembe gerah. Nampung menika sampun Wah. sawetawis radi Insya dangan. Allah sampun. yang Nggih. dibar wayangan mangke sehat. Amin, Niku. amin, amin, Soale Allahumma ujare amin. nggih pun kaleksanan. Nggih, leres. Mugi mboten wonten danyang mutangaken. Nggih. Jalma menungso utang Nggih. disekseni sedaya para ingkang kepareng rawuh wonten ing Nggih. kalenggahan dalu punika Leres. rawi-rawi rantas malang-malang Putung. putung. Mugi ujaripun Mbah Misni saged sah Nggih. wonten ing dalu punika Amin. wiwit saklaminya tansah pikantuk kamulyan Nggih. tenebihna menika panggoda pangrencana Pangrencana. cekat kacaketaken menika bagya mulya. Nggih. Keluarganipun nggih ayem tentrem, Ayem tentrem. sakinah mawaddah warahmah. Warahmah. Insyaallah ki aku angger donga iki ya dikabulke Gusti lah. Makbul. Wah raketang aku donga Tenang. awakku dhewe ra kabul. Lah dongane apa kok ora kabul? Mung pengen modot mboten modot kula niku. Apa kene tak odotke? Ampun, mangke malah jenengan damel dolanan. Iya. Kaya apa lho kok? Diodotke awake ngono lho maksude niku. Oh nggih. Paling ora najan ta ora modot awake, mulur karo modot nalare ngono lho Cak Uncek. Nggih amin amin amin. Nggih. Amin amin. Ini kan luar biasa loh. Malam hari ini juga disiarkan secara langsung Jack
AV Multimedia. Wathah ingkang live Nggih. streaming dalu punika. Demang channel ugi. Lah, Kanca-kanca YouTuber menika kuwi kathah ingkang rawuh. Kula kaget lho. Nggih, arep mirsani panjenengan kabeh kok. Ora ngarepan kono ki kula kinten counter lho nika wau. Lah napa Oh, HP kating cerentel ngoten lho. kok malah konter Kula kinten counter kok ya. Mboten. Nek kanca-kanca ya antusias nek enten panjenengan iki tenan. Rintip oleh do antri kepengin ngrekam panjenengan kok ya. Alah nggih boten. Terus kalau wau pun enten sing moto panjenengan gede lho. Digaweke banner 3 kali 4 meter dipasang nggen perapatan ngasinan kilen wau. Nggon moto niku disukani strip ireng ngoten. Ngandhap tulisane buronan. Mosok ya buronan sementen to, Pak. Ngentene buronan tetep dang konangan. Lah wong modele sak alam donya renek sing kembarane lho. Yen dikeke banner ngoten niku, Nggih. buronan kados jenengan cocok. Lah kados kula lho. Lah wong itik-itik rono, oh lah kae bocahe lho. Ketara modele renek sing ngembari sing madani. Nggih. Mboten nggih Gojek. Nggih, nggih. Panjenengan niku Napa? sekalian nggih. Sekalian kali sinten? Loh. Lah niki. Lah niki jenengan? Kirangan niku wau gur ngetutke tok. Aja sembrono lho, aja sembrono lho. Niki wau mau ngetutke kula. Oh. Ki mau ki nang omah ki jare ki aku dunene bojoku melu ya. Mula kok panjenengan ngetan ditutke ngetan, ngulon ditutke ngulon, ngidul tak kitoni nginti kulon omah itu jebule ning jeding tutke. Ditutke. Nggih. Samare jedinge dhuwur ora geduk, ngrujuk. Niku dadi ditutke rono rene ngoten. Nggih. Nek mboten melu teng jero. Oh, Ngetene teng jaba. Kene Ayo, kene nguyuh enak sebelahe. Bar tak rungokke brebeke kupinge. Pripun? Wah nguyuh. Enten mriku wau. Jan. Seduya iki apa iki aku ya. Nggih, ayo. Niku mboke dembik. Nggih, lerek. Oh diaturi jumeneng. Ah, Diatur jenengan mawon lho ngaturi lho. Lho, piye to? Jenengan mawon lho. Jenengan kok ketoke ora pati rukun karo Mbok Dembek enten apa? Mboten napa-napa. Oh tenane lho. Musuh bebuyutan kok niku. Musuh dalam kemul. Anu dalam selimut. Ya. Musuh dalam selimut atau dalam kemul. Iya. Monggo Jenengan monggo. mawon. Nggih, monggo. Dawuhi, Kepareng monggo. jumeneng anu, kepareng jumeneng. Iya. Mbok Dembek. Iya. Ayo, di sepoti Cok, disepoti Cok. Monggo. Aja dipleroki, aja dipleroki. Ayo, digayangke. Yuk. Aja dipleroki kok tutuk iki piye? Nggih. Mbak Cange, Mbak Limbo. Kudu ngerti cara Terus? aja ditinggal kapribaden ketimuran. Mengkoke ekeri ing jaman Mbok yo sing eling eling abang ompong iku budaya. pancene bener kandamu. Kudu ngerti cara Terus? aja ditinggal kapribaden ketimuran. Mengkoke ekeri ing jaman Mbok yo sing eling eling-eling bab apa
budaya Anjene bener kandamu. Selamat malam Mbak Dembe. Selamat malam Mbak Cange, Mbak Limbo. Nggih. Setahun tidak ketemu nggih. Enci. Nggih lho, jane kula ni bola-bali nek Mas Unceng Intan kula kan ngejak jenengan lho. Apa nggih? Nggih. Harap. Nggih. Nggih ta? Nggih kok ajek-ajek kok sing dijak kok seje ora jenengan iki. Nggih. Jane eneng perkara apa? Aku lari ku ta? Nggih. Kali ini kita. Nggih. Nyapa? madhep rene Nyapa? hak tutuk nggon Nyapa? Terus aku nek marep rene terus meh nyapa? ora Meh apa-apa boyo wis biasa wae Meh nyapa nek marep rene ndang meh nyapa? Meh nyapa meh nek marep rene meh nyapa mbok kapakno, mbok kapakno, mbok kapakno. Mbok kapakno. wah bosok kowe kok tak kandhake kancaku lho Sapa? kok iki gloloro nang kene Masa kuwi kancamu? Masa kuwi kancamu? kancaku Kanca apa kuwi? kanca ngaji Jahat. Kanca ngaji gak kowe teko Iqra pira pisan? alhamdulillah saiki wis ikrok 8 Kok kemen. Iqra ki mau teko 6 nyuk. apa iya to Teko 8. sir kok gen ketok pinter ini malah goblok to Tibake malah keblonyok. tiba teko 6 to Nggih mung tekan 6 bar ngono Lah terus nggih. naik Quran. Ngoten. Ngono lho kok. ikrok 6 jus ama Jus ama Nggih. nggih. nembe Quran. Oh, ora kulo ngaji ya. Oh iya. Lah wis ora tau maca Iqra kok sing diwaca ya wis Eram langsung sing gedhe kok ya. Rekane arep ngeleling kemaki ngono. Nggih. Iki jan. Wis tombok tenan niki. Tombok apa, Mas? Wenek ku lara lho. Lah nyapa, Mas? Nggonmu mbok ganjeli apa to? Sik endi to, Mas? Lah ngene iso maduk kene iki lho. Apa iya to, Mas? Delok tak tambanane. Apa iso? Iso, Mas, aku iso. Tambane. Tak tambanane gorene kok tak dilat tak mute mesti mari. Lara mripat iki. Alah, lah kok lara mripat wong aku keblathok, ngono kene tanggoku keblathok iki didilat dimut mari. Kuwi yen keblathok. Beleken kuwi didilat dimut mari. Yen dodone sesek. Padha dilus didilat dimut mari. Yen wetenge mules. Padha dilose Dilus. didilat dimut mari. Nah, yen anyang-anyangan. Saiki tak tekok sing anyang-anyangan sapa? Ya dalange. Kene pipise lancar kok ngawur Oh, ae. lancar to. Lancar. Berarti sing anyang-anyangan iki yo. Piye? Ya arep mbok dilat mbok mut. Oh gak ketok iki ngene Pak Dene moro aku ketokane acara. Apa ana ngobati kok dilat dimut mari ya. Hei tombo mujarab kok itena kok. Bingung iki bingung. Sing nyuwara iki menungso apa udune bingung, bingung bocahe bingung. Bingung. Nih, sini. Nah, salim. Salim. Dulu. Kualik. Kewalik nyuwun. Kualik. Kualik ya bocah. Kewalik. Walik. Cium tangan. Kewalik, kok. kewalik, kewalik. Salim dulu, kewalik. Salim. Ora to. Udu kualik nggone, kualik sing Maksudnya, cium Trot. tangan kuwi lho. Sing cium tangan kudune adike iki. nangis Lah, rak tenan to. Rak tenan to. Lah dalan nangis to, ndang nangis. Ayo sing banter. Ngawur anake wong barang kok. Lah iya. Terus kok nangis sing banter ngawur ae lho. Loh, iki Wis bingung. tanggung jawab lho, Mbik. Lah nyapa to, Mas? Oh nangis kok ya mbok dikeki 10.000. Kowe gawe tangis bocah kok. Oke, ndagone nyilese. Hah? Nyilese. Aku disangoni bojoku 50 entek. Nggo tuku bensin mau. Kok ya ndek bojo to? Lah rumah samu Loh. kene iki wujude ngene ya menungso ya. Lho. Kowe iki ndek bojo? Duwe, Lho. Kowe iki ndek bojo? duwe. Kowe iki ndek bojo? Malah kaya Kok? apa. Ha wong takon dijawab. Oh. Bojomu ya wong? Asu e. Uang to ya, wong. Kulino hamor. Dadak takok iki. Bojoku ya wong kok ngawur e. Iso ya wong. Lho lah aku kan takok. Nek aku takok kudune nek aku ngomong pertanyaan kuwi iki sing jawab piye to, Crot? Lah iya aku wis jawab. Ya Ane Allah. pertanyaanmu ki ketok nyepelekke. Loh, lah piye?
Ya wong. Oh. Kuwi pra ketok nyepelekne Lah ngono iya lho. uang to. Wong. Lah iya itu menjawab mau apa? Hah? Itu menjawab mau apa? Aku tak jawab asu aku ya. Amin ya Allah. Amin amin. Oh, rumah saku. Ayo nok kene nok. Kok nok piye to? Wong edan. Sek. Kosek aku ra lara. Aku ra lara anyang-anyangan aja mbok dungkep. Wong edan. Lho ne ra tak goceki ngono kuwi lho mlorot. Kowe diomongi ngeyel kok. Goceki yo weteng to Mbik Lah, ngawur. piye? Mbok rekep ngene lho. Balik nok neh nok. Ora, gah. Nok ene. Wah, kowe asline penasaran kok kowe. Nok. Ngono ki mbok ekspresi piye? Lah kowe mak mek tenan kok. Nok ene. Nok ora nok-nokan. Kae pangkunan dalange kae we. Ngapunten lho Mbak Cange Mbak Limbo. Nggih. Pangkunan dalange. Mboten Kegeden Thomas. nek mangku dalange. Lho, Malah ra pun ketok matur- boleh pun mangku. matur kaya. ngoten, kegeden. Ora apa-apa. Nek Jare kowe- senammu sing gedhi. Oh, iya. Sing gedhe wis tau, sing cilik urung tau. Ndek dibenake Surat. sik Thomas dibenake. Apa nek dipenake wong ora apa-apa kowe. Engko sokon benake. Ora apa-apa. Dibenakne kok ya ora. Sing benake iki apa? Ngene ora apa-apa kok ya. Iki lho. Inje. Kowe iki aja clap-clup. Pripun Ben Mas? iki nderekke dalang sing kondang kaloka. Kanjeng Raden Tumenggung Mas Eso. Purba Sasongko Mangku Wanita 5 Rondo Sedaya Wis. sami uda. Weh. Ya aja kok ya. Ndak malah kena pasal. Lah dalan nggih. Mung mbok Etok-etoke. menawa. Dadi etok-etoke. Nah iya. Mbok menawa wong ya dalange ganteng ya. Leres saestu. Wah, jare ceritane mbah-mbah dhisik. Pripun? Yen dalange pengen laris lancar. Nggih. Iki bojo ra cukup siji. Ngoten. Oh, lah iki. Kuwi Leres. jare Lah mbah-mbah iki. dhisik. Estu niku nggih. Padha karo pelawak mula kok cak uncek iki kok laris men lho saiki rumangsaku ning kono kae ya siji, nang kono siji. Pira to bojomu Kono iki? siji. Bojomu ki pira to? Oke. Lho lah. Semene iki bojomu akeh. Pirang-pirang Lah bojo. lah manukmu pira? Aku ora ndek manuk kok. Masa ora duwe? Aku ngopeni manuke tak pateni kok. Ngapa kok mbok pateni? Aku ngopeni prenjak. Terus Kuwi aku angger nguyuh ning andike dilokke ogah aku. lah ngelokke piye? Cendek-cendek tir, bar kuwi tak gocek modar pisan. Lah unine plendak nyat ngono kok. Lah ya ngono mbok yen pas aku ra nguyuh. Lah aku angger nguyuh ki manggung ngono lho. Cendek-cendek tir. Aku yo ben aku yo ngono. Lah ning nggon nama asline cendek ora? Kirangan. Kok eram to rumangsaku ki. Inji. Eram to kowe iki. Ngaturaken sugeng dalu. Inggih. Ngapa to Mas kok urung-urung kok wis ngembun? Panas, Bi. Ngembun iki kaya Nggih to, Bu. Kaya padas. Raine ngembun nggih. Nggih to nggih. Kaya padas wis tak lapane. Aku wis go glempu santai ae. Aja glempo to Mas, mbok ya anu sithik modern ngono lho. Apa? Sapu tangan ngono lho glempo. Alah wong desa sapu tangan. Apa kleru to? Apa kacu ngono ae. Ngene kacu kleru. Kacu kok glempu. Nek cara mriki niku benten. Yen mriki napa? Yen rada cilik niku kacu, rada Nggih. gedhe sithik niku glempo. Lah, Oh, Nek cara mbiyen nggo buntel berkat nek piyai sepuh kenduri. Oh, Rada ngeten. gedhe neh enten melih. gede melih napa? Pethuk. lah dalah ya ora, tek kutukno tekmu. Eh, Petuk. Petuk kok iso tak kutukno dekmu lho. nggih. Yen gede meneh petuk. Nggih. Nggih. Luwih gede melih napa enten Yan? Kadose mboten wonten punan niku wis Oh. pol niku. Pun. Pun pole petuk niku wau. Nggih. Oh, tak kira ki petuk terus pedot. Ya kuwi siji meneh kok ya. Inje niki wonten daleme, Pak. Sing ngomong Keluarga sapa? besar Bobo Misni. Sing ngomong daleme iki sapa? Lah, kleru Omongan slajrub lho. Lah kleru to, Mas? Iki sing ngomong daleme iki Lah, sapa? lah kleru to, Mas? Kirano nang dalan kok Oh iya itu. iso daleme. Kleru. Kleru. Sing bener, Ono dalan. dalane sinten? Dalane Pak Misni. Lah ya kleru nek to. Kowe ya kleru to yo. Lah apa? Lah ki sing gadah hajat niku Pak. Pak Misni. Nggih. Hajatipun menapa?
Tasyakuran ngluwari Ngarep- nazar. Mau ngarep dono dria Nggih. Ngaten. neng anak cacat. Sinten? Aku, Lah, aku karo dalange yo cacat. Cacat Kowe napa iki yo dalange? cacat padha ae. Yen aku kena cetok cacat Nggih. fisik. Nggih. Dan kowe cacat mental. iki tembi lho. Sing ngomong gajah yo sapa? Eram to. Ayo kowe donga sik. Kagem Pak. Pak Misni Pak sekeluarga. Misni. Nggih, pinaringan awet gagahe. Amin. Awet sehate. Amin. Pinaringan panjang yuswane, lancar Amin. usahane. Amin, amin ya Nggih. robbal alamin. Ngoten ugi keluarga. Warga pundi niki? Samen. Samen pundi? Samen ngasinan. Nggih, sedaya pinaringan awet gagahe, awet sehate. Nggih. Sedaya ayem tentrem. Alhamdulillah. Lah, jan, Mas Uncek. Samen niku nganu to, Pak? Desa to, Pak? Samen niku dukuh. Oh, dukuh to? Nggih. Oh, Lah mbok kira? tak kira ki asmane Pak Misni. Ora. Lah engko ngirimi alamat Misni Samen. Ngono. Gek ora nggo koma apa titik loro lho. Lah terkenale pancen ngoten kok Mbah Oh, Misni ngoten. Samen ngoten kok ya. Ngoten to. Samen itu lingkungan. Oh, lingkungan. Nggih. Ngaten, Kula jen, kinten jen, asmane jen, jen. Mbah Misni. Nggih. Nek Mbah Misni nggih Mbah Misni ngaten. Kata Ngaten. saestu lho Mas sing Bener. mirsani iku lho, marperene Nggih. kabeh lho Mas. Lho. Lah ya iya, masa ora madhep rene lho. Niki Lah kae ana sing madhep ngulon kae. Pripun? Oh niki lho mbahe kan tuan munggah. rumah. Oh, Mbah Misni kang menika to? oh ngaten. Oh. Oh nggih Mbah nggih Uti, nggih Mbah Mbah Uti, Uti. Mbah Uti Oh, monggo pinara nggih. pinara pinara. Nggih. Pinara Nggih. minggah mriki. Lho, Alah mbah, jenenganipun nanggap larang-larang lah lho. nggih. Kok dadak maringi ngeten niki enten napa? Dadi pekewuh kula lho. Terus karepmu? Heh? Karepmu? Ya piye lho? Masa ya arep tak balekke ya pekewuh. Lah terus Tak tampa ya pekewuh. karepmu? Sedekahke wae Neng anak cacat. Nek. Eram. Sik disuwuni pirsa ngersake tembang napa ta Ngersake Ustaz? tembang menapa? Ngersake tembang menapa? Oh, sampun. Sampun. Apa nenten mriku lho? Oh, nggih nggih nggih. Nah, jenengan iku Oh lho. niki wau Nah. berarti. Oh nggih. Ya dalah yo. Lha iki Diwasri. ana tindhe iki lho. Nggih. Tak kenekne. Ha. Nyuwun gending tuan rumah Bobo Miseni. Nggih. Setunggal tombo ati angka kali pepiling selawat badar caping gunung Lah, dalah jembeng ya, anu jengleng. Jenggleng, Pak. Jengleng. Lah nggih jenengan jembeng kok. Pak, Kleru. ngoten niku sing Kleru, matur kula mawon. Oh. Ampun panjenengan. Lho, Demes ora? Jenggleng. ya. Jengleng. Tombo jengleng. ati pepiling. Nggih, lajeng selawat caping badar. gunung. Nggih. Iki pundutan ingkang Hamengku Gati. Kang Hamengku Gati. Mas Uncek. Nggih. Ingkang pundi riyin. Oh monggo niki Sediaturke, manut jenengan kula. monggo. Ingkang pundi rumiyin, Ibu? Nderek caping gunung. Oke. Langsung Caping gunung, jengleng. Mbah. Oh, Caping nggih. gunung jengleng. Cocok nggih caping gunung? Mas Uncek ngreok. Mas Uncek gulung ngantos dhuwur kacang mboten bali. Eh, Apa lu ta? masamu po tikus wae lho. Lah piye ta Pak Iso kleru? dhuwur kajang iki lho. Lah terus Enek kene iki aku aja mbok kon ngreok. nyapa? Wong kene iki kota reok. Ya beda dong sih, ya beda no. Beda-beda kepiye. Ya beda no. Kene kota reok aku dadi isin lho. Iki reok kok Jawa Tengah beda. Soale reoke apa? Mung sak uler kacang. Nggih cocok nggih Pak Bu nggih. Lah nek reok iki lho, gagah gede dhuwur nek kok Jawa Tengah beda. Gek sak uler kacang iki. Reok Piye? mini kok iki Ulere reok semene. mini kok ya. Ulere semene kacange sepiro. Ya wis, sak mrutu gelem. Kok eran. Sumeleng sawetawis menika ugi wonten nawala saking Mbah Lurah Ngasinan. Nggih. Bapak Dr. Andes Haji Anis Muhtarom ngersake tembang Asmaranala. Oh nggih, namung Ki- sendi kok dawuh. Sok ben ngarep ki arep wayangan nggih nyuwuni jenengan lho Cak Uncep. Nuwune Tanggal pinten niku? Duh kok rencanane sih ajeng kula DP niki Pak Lurah nggih. Oh, Oh alah. piye Mas? Tibane. Apa? Biasane kuwi sing DP ki sing ngejob, Nggih. sing nanggap. Lah iki kok dalange. Beda Apa? dong sih, Ora beda. apa dalang Ben ora- ra keliya kok ya. apa ora tau kepayon. Ya, gitu. iya. Kok ngono
ngono to Mas Unsek Ngawur iki. ta aja di-DP. Ciri khasnya beda-beda desa mawa Nggih. cara negara mawa panas iki lho ra mudeng. Mawa tata. Mawa tata kok ya. Mawa Nggih, tata. nggih, nggih. Mawa panas. Eh, Nggih. cape Ya, gunung. Cape gunung. Nah, Tanjake. niki direncangi paranggone jenengan. Oh nggih no, Nggih, nggih no. setunggal. Barani sik. Mbak Lani. Mbak Rani. Wah, lah iki. Nggih. Jan. Aku sirku pilih sing gudi iki ya. Sing putih. Sik niki. Mbak Nengki. Oke. Ayo Mbak Nengki. Cilik ya sing nilai sing Sinten gede. asmane? Mbak Nengki. Nengki. Oh, ade kaya jenenge nggonku kae. Sapa? Nengki. Eh. Sede. Mas. Ngawur ae. Kok ingon-ingonmu ning omah to? Ya beda ya cantik iki kok. Ngapunten lho, Mbak. Aja macem-macem lho, engko nek macem-macem lebokke jarik lho. Kowe nek sembrono to kowe iki. Gak. Wis sedake dadi cacing mbuh lho. Lah nggih. Iki nek metu mandine wo nyedake wong 5 sing gagal 10 kok. Wong 5 sing gagal 10. Piye to iki? Wong limo, Nyedake wong limo, 5 sing- sing gagal 10. Iya. Angel men to gitu. Iki piye to iki? Mudeng ora kowe? Gak. Padha. Monggo Mbak Nengki. Monggo Mbak Nengki, ya ampun. Nggih, sajake Piye anu iki tak oleh- kesengsem karo jenengan iki. Piye oleh mbois. Jan, sirah Ya. ngelu dipijet-pijet. Terus, Duwe bojo lemu. heeh. Ngentekno cawet. Eh. Padha aku. Lambene clap-clup. Rumangsaku nek ngekep anget. Nggih, Monggo, monggo Mbak. Mbak Nengki, piyayine Mbak Jan. Aku Nengki. sowan nek piyayi lemu Iya. ngene iki. Ayo, Nggih. mbok yo Monggo. dikanthi to gen jumeneng to. Dipegang tangannya Ayo ta dipegang dipegang tangannya. tangannya. Zut Eh, to. Pripun? Endang ayo dijemput. masa aku nganti kene lho. Lah pripun? Engko malah katut aku. Iya. Azut Mbak. to, andang to. Iya. Monggo. Andang to. Andang to, Mas. Mbik, nggo tata krama ngono lho, Mbik. Nggo sopan santun ngono. Ayo, Mas. Kendang. Saru iki dipirsani di live streaming barang kok. Kendang. Bik. Piye to, Mas? Saru aja jongkongke ngono kuwi to. Orei, Kowe ki ora jongkongke to? orei. Jongkongno. Seneng batinmu. Ya iyalah. Keting tenan aku, Dek. Mbak, monggo katran Monggo, Mbak, ya jumeneng. ampun. Kendang. Lah kok kendang? Anu, Kendang. riyen Mbak, anu mboten sagendong-gendongan, Lah Mbak. terus? Kuwen wayah gremis malah cilaka. Lah piye, Mas? Dikira bangkong kok gendong percil. Kok yo terus ngoten lho. Monggo mboten jumeneng. Ayo jumeneng ya ampun. Biar ai. Lah kok kowe sing katut to, Mas? Buaya. Sepro, Mas? Wah, aku kaya nggeret tronton aku. Tenanan to, Mas ya. Siji, loro, telu. Ya ampun. Alhamdulillah. Tenan lho, ra Aku untuk ora tenang lho ngatasi sak lho meniki. iki. Iso katut to. Ngatasi. Ayo, Mas. Munggah ngene, Bik. Nah, Jan. dhuwur ini lho. Aku yo dikandung ngono kuwi, aku yo dikandung ngono kuwi, aku yo dikandung ngono kuwi. Ayo ndeng gendeng. Alah. Tuh Mas, ndeng tuh Mas. Wong munggah dhewe nyapa? Ya beda dong sih ya beda. Iki ya melu joroke ae lho. Ora aku rendang-rendang ngono lho. Ayo. Asu. Ya ayo ki tanganku ngenekno. Ya ngene. Ngene piye lho? Aku ora tekan, Duk. Apa kuwi? Nah, ngene. Apa lho? Yo, nah, Saru ki salah sik pikiramu barongan. Lho, aku nang tengah-tengahe. Jan. Kaya arep mlebu gapura samen to. Oh, Dek kurang ajar to kowe iki. Mlebu gapura ramen. Ngene iki ibarate iki lho pancuran kapit sendang ngono ki Nah, dong kuwi ora lho. to kowe iki. Pancurane Mbak sapa? Cange. Ya pancurane ki ya kok Mas Sunjek. Terus sendange Ingsun karo Mbak Pengki. Nengki. Nengki. Kleru to? Nengki. Nengki. Nengki ya. Mbak Nengki. Lah Ya nggih. wis. Iki sing salah ora pancurane. Lah apane? Sing salah sendange. Lah kok iso? Ora tau dikuras gegeden lumuten. Dadi pancurane diritir. Nggon kowe tak lem kok ramen. Apa nek sendal dilem? Ayo. Kalau tintingannya Mas Didin. Slendro monggo, Mbak. Nyak menengi. Lasa mbok warai dek kok silit tok kowe iki, entit tok kowe iki. Nyak mengi lho kaya silit, entit. Ayo Mas. Ayo Mas Sunjek dijenggeleng. Kowe iki meneng aja cerewet ta lho. Kendang to. Persiapan lho ya.
Aja nganti kowe kewirangan pokoke yo. Hit. Hau. Ayo Candang. Hop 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 hop. Iki ganggu wong arep jengglek. Jatahmu iki keri kok nguk. Ora kok ganggu. Lah kowe lontang ngene-ngene oleh koyo angkrok. Wangkrok dhewe meneng ae. Gayane dhewe-dhewe. Iya. Blok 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 blok. Ya Mas, keduren ora Mas? Anu Keduren. anu pas krasa apa ora iki? Ora. Lah ora iki. Ora krasa to? Ora belas ora Ya krasa. kena ora krasa. Lintah kok jengglek gajah. Penak sebelah. Syukur ra kowe. Mau Mbak Cange Mbak Limbo lak wis matur aja macem-macem. Anu Aja macam-macam. Ya omong ya. Mbak boten. Tek ngono tekan kono lho engko. Nggih, Mbak. Mau jenenge ya lintah kok. Bus gajah. Rumah saku dek. Lah saiki genti giliran ingsun ayo renang. Alah. Iki lho, giliranku lho Mas Uncek. Pokoke kudu penak nek ra penak tenan engko bablas mlebu engko. Awake Sing apik lho, Mas. iso. Sepira lho kok Apa bablas arep mlebu. bungkem cangkeme ora gedok. Ora dibungkem kaya radio rusak. Iki mbok entem lho, iki mbok entem lho. Iki mbok entem lho, mbok entem lho, mbok entem lho. Dore atau pacu. Sepinten, Pak? Ya ampun. Iya. Rasa mbok warai. Kaya penyanyi ndek iki sore mbok warai, yen memajang mung janur kuning aku sapal aku. Oh, wingi kleru kowe. Kleru piye, Mas? Lali tak kok piye? Oh. Iya. Sing apik lho, Mas. Rada rana, rada rana, rada rana, rada rana. Lah wong ajeglek kene kok. Gini. Ya ampun dicangking. Anu, matur lho, Mbak. Piye Mas? Matur nuwun. Piye, Mas? Nyangkinge lho. Kaya arep gua kucing. Syukur Ora ra. omah ya sakmene iki lho Mas, kulinane yo ngene iki lho Mas. Ya ampun, ya ampun, ya ampun. Alah. Wong lanang kok ora enek ajine blas. Ya terus? ora kok ya. Jaluk diaji piro iki lho semene. Ya ora kok diaji dhuwit ki ora. Terus. Wis senajan to cilik elek kaya ngopo ki wong lanang ki dadi kepala rumah tangga. Mosok semene iki Ya. ndase keluarga. Kok ndase keluarga kepala rumah tangga. Lah ya kepalae prendas. Ya aja dijowokke kok terus ndase keluarga. Ya kudu bekti ngono lho. Syuting Mas, syuting. Alah. Dandan kaet jam 6 lho Mas pinggir iki syuting Mas sing apik ya Mas. Ayo dandan awit jam 6 iki jam piro? Ya piro? Oh, rupamu wis malih. Apa? Oh, warok kuwi. Sepinten? Syuting Mas. Yen memajeng Kusik. Artikulasine sing cetha. apa kleru to Mas? Kleru kok Hah? min 5. Aku kleru Mas. Kowe kok kleru min 5 kok. Lah apa Mas? Artikulasi sing cetha. Lah kok apa ta? Yen memajang. Lah aku ki apa? Memajang kok. Memajang. Memajang. Nggih. Nah. Yen memajang. Syuting Mas. Anu nih Mas, raine klusene Mas. Close up. Yen memajang Nah. kedong kedut tak selonjor duduten atek kutukno tekmu tekmu tukno tekku tekmu gandul tekku mentelel gandul tekku mentelel gandul tekku mentelel gandul tekku mendel tak selonjor duduten selonjor duduten selonjor duduten selonjor duduten selonjor duduten Ngawur, ngenek kene ngawur. kleru to Kleru, Mbak. Oh, ora mangsa kok ziarah Jan. Kaya yen memajang ayo. Iki ngopo terus wae lho?
Lho kok malah nguyuh Bik kowe kok. Waspada lho pempes. Rada rena. Kowe angger pola sithik mili no. Kaya apa? Niki lah angger guyu kemekelen mesti mili kok. Kowe tau mbok ingo? Ya lah kowe omong lho. Aku angger kemekelen macrit to. Wong edan. Kaya ngono kok malah mbok cethake lah. Witek aja kemekelen wong ambedina amor lho. Ya beda kaya. Mong karo tak selanjar tututen. Bali rono neh ya. Mong karo janur. Dang dang. Sabar, Bos. Kuning. Hai. Kok mak plik Kowe kleru kowe asline kok. Apa? Sing nyuwara sapa? Kono Lah kenang apa kowe kok jembreng mbake? jengleng. Jengleng mbake. golek sensasi liya. Lah bedane apa mong ya padha klambine biru. Padha wedoke. Iya. Padha ayune. Ha. Padha duwe bolongan. Bedane apa? Kene kalem kono galak. Jenenge wong wedok galak kuwi mertandake nek ndongake bojone kuwi dijabah. Leres mboten Ibu? Lho, duwe galak kabeh. Ya nyati ya. Wong wedok ki ras terkuat tok. Nek ngomongno, Padha ae. Pak Dalang iki ngenten-ngenten iki ya ketok glending kae. Oh iya. Lho, anak ngomahno ya karo ibukno ya ingah-ingih ae. Kandhane kok. Sak gagah-gagahe wong lanang getak bojone goblok sakal kok. oke to. nggih. Pak Dalang ki ya nang omah sambene ya isah-isah, ya umbah-umbah. Ae dinggo dhewe aja disiarke ngono malah. Pak Dalang wong niki ning nggih sami mawon kok. Saya jadi isin. Ngono ki saling membantu, saling Leres Mas melengkapi. Ojek, Nggih. leres sangat nggih. Umbah-umbah isah-isah iku ora kewajibane wong Nggih. wedok. Ngono. Dadi wong lanang ya kudu ngewaki. Betul. Kewajibane wong wedok ya mung siji. Apa? Taat karo sing kakung. Ya ampun. Ngono. Wajib. Dadi yen sing kakung perintah isah-isah ya mangkat ngono. Umbah-umbah ya mangkat kudu ngono. Wajib. Wajibe ya kudu siji taat. Nah, Sik. wong lanang aja waton merintah. Nek lanangane setugel ngene iki piye? Setugel ya Dugel ngabrak apa ngene iki? Uncek setugel ngabrak apa ngene iki? Kowe mau piye? Dugel Kayune nongko. terus Uncek setugel ngabrak apa? ya dugel kayune jati. Apa? Senajan setugel iso nggo keri-keri. Hah? Wes yalah. Ya ngono ye. Keram. Ibaratnya kayak lho suwek dijenang katulun ke lho Mas. Terus Nggone uncek setugel nggo watu ucul. suwek nggo jenang Katul. katul. Nggonamu cendhek nggo watu ucul. Oh ya macul ning lapangan. Nggo watu ucul mergo nggonmu kekamban. Lah dalah. Metu kok sanu kok wis. Wong edan. Ya ngono ye. Eram. Ayo. Ya, terus ki. Monggo Mbak Nengki. Kembang wae. Tak sampe warai to. Iki penyanyi handal kok mbok padake pesinden kok iki kok padane. Wah, kowe iki Dek. Asli putih to Mbak jenengan? Mriki. Lho, Asli mriki mau to? Heeh. Oke ngapunten lho Mbak. Iya, gak apa-apa Mas. Piye? Wani. Mboten. Eh? Mboten. Eleh. Mboten. Asli mriki. Wani. Piye wani? Mboten, Mbak. Eh? Ayo ayo. Mbak aja Mbak engko nek mati dadak ngeces Mbak aja. Aku menungso bi ora. Padake baterai lho. Kaya robot. Eman-eman Mbak aja. Ya. Mangga. Kembang wae weton. Dijengkleng lho Mas Sunja. Gunung. Aja nganti lali. Hau. Jauh.
sing kono. Iya. Kait mau kok mung kono terus ki nyapa. Ayo rada rene. Ram aku. Aku kait mau rung mbok kapak-kapakne lho. Lah salahe mejare gua tuh ucul. Et Ngono meri. etok. Etok. Ya ta. Ndang dicengkleng. Ndang genti. Ndang gentinge mriku, miki tik-crit ngoten. Kaya apa? Ndang genting. Lho, ora penak kok. Mas, Mas, pisan kaki ku anggere ora penak. Oh, titenono. Ya, ayo Mas. Jos. Lho, ora penak. Arep rene? Dok. Bayo. Beda jebule. Dok. Tok. Lho, ora penak. Rene. Lho. Iki sing Ongkeane Kene siji. dituthuk iso mak bemok rumasane lho. sing kleru apa Wo. iki? Apa? Bem. Kisinan. Puncak kisinan. Sawa. Puncak. Nyati ya itu. Kok eram. Ayo, Pak Cita, baleni. Ah, surah. Kasep punan kok, Mas. Bacut misle kok baleni. Iya. Apane sing misle? Iki mau lho. Bae, Benake. Pak Citan kula tak perang kalih cah gede dhuwur niki. Ayo. Sing tak wedeni apamu? Aku ora wedi karo tanganmu, ora wedi karo sikilmu, ora wedi karo manukmu. Ora enek sing tak wedeni. Nyedak kok. Kene matuk lho. Kendangane asline nyemoni kowe lho, Mas. Mbak rada rene, Mbak. Iya, Mas. Matuk bleng lho. Kene. Ndang. Kayak cah cilik tulanan dramben. Lowok. Iya. Uyaene kok ngandani apa? Ngadani kowe. Lambemu kok eramen. Aja ngono to, Mas. Mari gawe wirang lho kowe iki. Apik ya, Mas. Seneng batinmu. Iya. Ya, Pak ya. Iya, Mas. Bayang aku bayang ki lho, Mbak. Piye, Mas? Umpamane bojoku ngene iki. Umpama piye? Dah malam pertama. Oh, wah, jan. Wis kaya lele cemplung kolam renang. Kok iso? Lelene aku kolam renang iki. Terus? Jadi mlebu kur munyer lho. Lah golek ya apa to Ya munyeri? kur ngubengi kolame wis ta. Kaya apa lho kaya. Mas aku kok. Ngono kuwi lak ya marai mbake iki marai don kulaan. Ora ya, Pak ya. Salim sik, salim. Tas. Ya ampun. Tas sik. Oh iya. Kena nih. Tas. Ya ampun. Kebablas. Kowe iso munting to, iki asine jane lanang pura kowe iki, lanang pura. Lanang. Lah kok munting? Oh, lah mbake iki lho sombonge ra ukur. Sombong piye, Mas? Wong kentole kayak kene lho. Iya, lagi kowe. Lagi entel pundi, Mas? Kuwi lengan yo, kuwi lengan. Kental yo kene. Ha iki kayak dhuwur lho. Dasar. Adek pora iki kok. Tekna, Mas. Hah? Tekna. Walik. Iya. Biasane kono lek ngedeke kok. Iya. Ya kena lek tak tekne. Nah, Iya. Jangan ngadeg. Lah kudu nyangking wae. Sepinten, Mak? Ya ampun. Melu-melu. banyol. Juragane blangkon. Iya. Kowe arep pesen blangkon nang kono. Aku pesen blangkon. Yo. Nggih sapa? Ya bojomu to. Lah bojoku lek nyapa kok peseni blangkon mosok arepan nguntir pentilan war nggo blangkon. Dek nguntir pentilan kuwi maksudmu piye iki? Lah wong tukang ngedep misel mosok dadak dikoki blangkon iki nyapa iki lho. Ya gak apa-apa kan yo jawani to. Kan iso manis. Ya ampun. Nah, ono. Enggak.
Bojone iki karo iki wedi kok, Pak. Kok iso? Wong sing lanang karo sing wedok basane meribir. Aja mbok ler ning kene, tak lebokke jarik gak iso metu lho engko malan. Sepinten? Nggih. Bosok kupingmu tanting-tanting awet mau lho. Seteng Mas. Panas masuncek sing cendak. Iya, Bik. Hutan. Panas hutan. Aling. Halah capek gunung. Sepinten, Pak? Sementen. Aja Pak iki sing nomo. Ya ben kaya mbasake anakku. Caping. Riok nang riok mboten? Nggih no. Reok. Oke. Nah. Kowe sing reok kula napa Debi? Uncek. Uncek wong golek isih cilik kok. Dek wis dikoki to, Mas. Oh iya, ya wis ah. Caping gunung. Langkone ora dicepot sik iki. Reok iki kaya anu to kendhane kaya ledek kethek ya. Ya boten kaya. Ki tenan ora to kita? Ayo ndang iso ora? Cepot sik langkone kok piye? Iso. Ayo ndang. Iso. Ayo ndang. Ya. Iya. Hei. Ayo. Reok esa. Serekan. Angel mentok. Hop. Lepoke piye to, Mas? Kowe iki piye to? Cukur kok ora gundul sisan. Marai gawe wirang to kowe iki. Ora kan biasane merak ngono kae karo ngayang ngono. Aku ora ngertine mburi nek wong nggih. Nah. Ayo. Hati-hati. Hei. Ya. Oh. Hei. Lah. Ayo. Apa kuwi? Aku kono. Dadi aku kono. Dadi aku kono. Ya. Saulan ya dreke. Ayo. Hop, Mas. Hop. Ora dadi, Mas. Maksudmu piye, Ndang? Aku ngene. Nah, aku iki ngubengi joget. Mbak ayo ngubengi Nah. joget. Yo. Namanya Joget. edrekan. Nah, beda aku. Edrekan iki ngono kuwi. Lah, Kowe aku- dong pora. Gak. Oh, alah. Aku ya ora dong, Mas. Lho Mas dong, Mbak ora. radong lho. Kowe ora dong. Ora. Mikir. Ora dong mikir. Lah kowe dong apa ora? Ora. Mikir. Padha radonge kok ramen to. Ya. Ya piye? Lah jare padha radonge. Lah iya. Oh, kuwi kerajaan ra cetok tenan kok. Lek apa jenenge mau? Yen aku jengkeng. Iya. Edrekan riok nggih. Lah, aku iki Edrekan jadil. ngubah-ngubah. Ayo baleni Beda aku, balik ngono Mas. lho. Ye. Wah. Aduh. Oh,
sia-sia ya. Dadi. Rampunge, Pak. Katimbang aku ora iso mulih aku. Lah nyapa to Mas ra iso mulih? Har diteke kabel. Kita kok le Gak wong sengit. loro ki do arep deproki aku. Aku rumah sama apa kloset no piye? Lah jare kon Wong ledrek. loro ngene arep deprok, apa arep nguyoi to? Aku gak nguyoyo. Lah ngapa? Sijine kok. Lah Wong edan. Aja nggo kuwi Mas, nggo numtekmu dhewe wae. aku ora duwe. Duwe, nggowe nang ora to? Lah diendak isik. Endak isik ya Mas ya. Nadian. Urung bawane urung rampung kok arepan di. Lah dalalak metu tenan to. Ayo. Asline niki nek beton nika malah ora pati godak. Lah dalah. Jenengan nek ngarani ki monyet ngarani aku beruk berarti, Pak. Ayo. Ya ora mung kowe tok. Lah sapa? Iki yo katut. Iki sapa? Gak Mbak, ora. Ora katut jenengan. Katut nanggap ledek kethek. Iya. Amoh iki. Monggo. Enggak. Nah, langsung cerdas. Semangat. Wah, katoke mlotrok katoke. Wis. Luar biasa. Tepuk tangannya mana para penonton? Luar biasa. Ora iso balik ta? Situ apa ora? Bocah ganonge bingung. Tepuk tangannya mana? Tepuk tangannya. Kasih semangat. Wah. Tepuk tangannya mana? Tepuk tangannya luar biasa. Mas Ucek malam ini luar biasa. Bisa jempale sandas-dase. Terima kasih. Nyapa? Aku jalan tulung. Piye to, Mas? Kowe iki lho tak apik-apik lho. Apik-apik apa? Aku ngene iki ra iso balik kok. Kowe gur tepuk tangan. Semangat piye lho? Aku ra iso balik. Amin. Aku ngene mau njaluk tulung. Walah, lah tak kira lah tanganmu ngene-ngene, Dik. Ngene-ngene. Tapi penonton seneng banget. Wis seneng kene. Balik nak ning. Coba kowe. Gak mbok ketulanan kok. Lah ora. Gak ngomong aku. Ora tawe Kok balik. gak mbok sendiki mo. Ya ora. Mau ya wis ah. No. Urung rampung kok wis eno. Nggih, Bu. Urung rampung, Mas. Ya wis tak kono terus lah urung rampung kok. Ya kowe kok ya. Aku nderekke yang nguti kok. Kok rumangsaku kok eram ngono kok megap-megap. Sepinten? Ije, ya jan, mulih ra iso turu engko. Nadian Rasa mbok wadon. warai. Nadian. Hala Nadian. Nadian. Ngapa kok ngeti aku? Lah kowe jenenge pesindan diulatke wong kok ora gelem turut kebon kono apa kuburan kono lho. Lho jenenge sindan iki diulatke wong akeh. Kok ditonton kok. Nadian waton sarta Kumandang sarana. bali kulon pas
Jos Apa Jis. ngrawiti sing nom-nom kabeh Langke jan luar biasa dan biasa di luar. di luar. Elok Bagus-bagus ya pengrawite ya. biasa. Beda karo nggonmu Lah kae. piye to, Mas? Kelenengamu Nggonku, kan. apa piye? Tuwek-tuwek ngono. Ngono Kayak Mas. ngantukan. Di. Kae nek pentil barang kae. Di. Klek tembel kok iso pentil. Iya tempel. Oh, lak lunyatan kuwi. Ya ayo. Maka Syukur bisa ngono ya kok kata-kata. Gunung desa Dadi raja kene ora ilang gone padha lara lapa. Yo. Awas. Sembah nuwun Mbak Nengki. luar biasa. Bundutan saking ingkang Hamengku Mengku Ingkang Gati. Hamengku Gati, Mbak keluarga besar Misni. Mbak Misni. Ya. Inji. Menika kula aturaken langkung rumiyin nika wonten saking Pak Rohadi Ketua Pok Darwis Wisata Kecamatan Sumawana, Nggih. Kabupaten Semarang. Nderek nyimak lumantar live streaming request riuning langgam gelo ingkang nyekar sinden kalih. Ayo, oke men. Nggih. Matur nuwun ugi saking Kadang Sinoman Samen. Menika ngersakaken Negara Angin nyuwun Mbak Vela. Wonten malih Assalamualaikum Pak Dalang saking Samen Timur, Pemuda Samen Timur. Nggih. Nyuwun lagu Denok Mbak Vela Rusdiana. Nggih Pak nggih setunggal monggo setunggal saged pun aturaken. Ngaten. Nah, iki isih ana akeh iki tak ojek. Nggih. Ayo, kae ana Mbak Tias, Nggih. ana Mbak Rani. Nggih. Yang sebelah timur ini ada Mbak Mike sama Mbak Vela. Nah, Kang Pudirien, monggo. Oh, jenengan sing tak aturi milih kok. Mogah kula. Ah nek kula sing milih wong bola-bali wis ndak bengi karo niki kok. Alah lah kula milih ku kon bayar. Oh, ora, wis Oh, aman. wingi aku milih kon bayar kok. Milih apa kuwi? Milih kono kae lho dolanan. Iya. Anu, Ora kok ya. sing mriki riyen nggih. Nggih, boleh. Nah, niki kae wau kan sing gedhi. Nggih. Nah, sing saniki rada alit nonton. Nggih. Ah. Oke. Rada alit. Mbak Vela. Vela Rusdiana. Wilujeng dalu Belimbo. Wilujeng dalu Mbak Vela. Nggih, selamat malam. Selamat Mas malam, Uncek. Kakak. Mbak Demik. Nggih. Nggih toh, sampean Nggih. kesupen to kalih kula. Lali, Mbak. Lah nika teng pundi nika? Nek ngendi? Batu Retno kae lho. Sing ndi to? Lali terusan kok mesti ngono. Mung yo ditentek kok. Lek ditentek terus lali. Lali Oh, aku lah iya. Gampang men lho. Gampang. Aku ki sing nom-nom ini gampang lali kok, Pak. Nek sing sepo-sepo? Ora. Oh, malah ora. Ora aku. Balikane. Sing nom-nom iki lali aku. Nggih. Mbak Nggih. Mbak Vela. Iya. Vela. Rusdiana. Oh, tak kira Vela kangen. Ah, Vela apa? Vela. Ora, kok iso Vela kangen gitu lho. Kuwi utuh. Asline putih. Mriki kidul Asli, mriku. bukan. Oh, mriki to, Ki? Nggih. Nggih.
Pribumi. Ya. Nggih. Wonten pamundutan menapa Pak Dalang? Wonten Negara Angin, wonten Denok. Waduh nek Nggih. lagu campursari kula iki rapati apal lho nggih. Sa- Mbah Lurah kala wau ngersake Asmaranala. Asmaranala menika Nggih. duet kalih sinten Mbah Lurah? Lah Pak Mbak Bi- Uncek. Oh Mas Uncek. Nggih. Kuwi sing piye? Hi, nanti tak ciwit loh. Hah? Kamu Aku jujur gak roh aku. gak ngerti. Gak roh aku. Goren, Nggih. goren. Goren ngerti orang goren. Nah, ayo. Nggih, lintune mboten ana apa. Nah, kuwi ora duit yo ora apa-apa. Nggih, anu Biasane. kalih Mas Setiawan Mbak Bilih. Mas Setiawan nggih. Iki pumpung rada lemu lho iki Setiawan. Lah biasane napa kurune? Wong nggih. kok. Sinten menika sing apal Mas Aksa? Oh, nggih. Sinten? Oh, nggih niku. Maksudnya lek Sapa? Sing di. nek apa nggih kan sing apa? Aja Lah, ya, kaya ngono. Sing apal sinten? Lah sinten kula manut. Dina sewau. Napa niku sing irunge mancung ki sapa? Mbak Endi? Sing irunge mancung niku lho. Nika meniki nggih Mbak Rani. Oh, garwane Mbak Rani to. Heeh, garwane Mbak Oh. Rani. Lah kowe pilih sing endi? Aja. Ora kowe pilih sing endi? Kula jane pilih iki tapi dhek ora apal. Ya wis iki epeken. Gak apal niku. Jaga. Nggih. Monggo sing pundi Asmaranala saged Negara Angin nggih monggo. Nggih, Nah, dinak nggih wonten. nggih. As nggih. Asmaranala boleh. Apa Mbak? Asmaranala Nggih, ya. monggo. Ki tanjake pemusike. Ya Mas Bambang The Lion. Nganti lali ra. Oh, sing ngajeni Mas Bambang to? Nggih. Tuku gedang mboten? Dicobi. Gedang itu tugil-tugil. Monggo Pak Bambang. Jenenge Bambang awake mesti rata-rata lemu lho. Nika nggih anu putra Pak Miseni. Oh, Keluarganipun, putra Pak Mbak. Miseni. Nggih, putra Pak Miseni. Jan piyayi kok keluarga Nggih. kok sedakoe sae Luar biasa Nah, budaya. Seneng awakmu mesti. ya seneng to. Ayo, mau oleh Nggih. dua apa ra? Eh? Dua? Satu. Oh satu? Leh, Satu. kok ketelesot? Kamu dapat berapa? Dua. Dua? Iya, aku dua. Jumlahnya berapa? Jumlahnya sama. Tapi kamu dapat satu. Enggak apa-apa. Satu yang penting besar. Ini dua tapi Daripada sama. dua. Oh. Podo. Ya, niki satu pripun sih. sampun nggih, Pak Nggih, Dalang. pinarak sik. Tak udek. Dalam Nika Mbak Lurah sik nenggani lho, mbok diatiri minggah. Mbah Lurah. Nggih, Oh, Mbak Lurah ngaten. ngasinan. Ajeng kula DP niki. Mbah bilih kersa monggo Mbah Lurah. Legaipun Mbah- wonten minggih. Mbah Pak Hanis Lurah Mutarom. ngasinan. Monggo Mbak Lurah monggo kepareng minggah panggung. Diserepake Mas, serepake Mas. Turuk. Monggo Pak Lurah, Pak Hanis Mutarom. Wonten pundi lenggahipun Pak Lurah? Oh, nggih wonten mriku. Monggo Pak Lurah. Monggo Mbah Lurah. Mbah bilih kepareng. Paring dawuh. Sawetawis jengkar saking palenggahan. Nyaket wonten ing pepanggungan. Monggo Mbah Lurah. Kang pundi piyayinipun Mbah Lurah? Ingkang ageng inggil. Oh, nembe wonten kepentingan. Nggih, nembe nyangkripi niku wau kersanipun Jawa. Oh ngaten. Nggih. Mas Ucak. Nggih. Pripun? Niki Mbah Lurah ngasinan ketinggal katemben repot. Nggih. Niki dawuh saking keluarga. Nggih. Saking keluarganipun Pak Misni. Nggih. Menika Bu Lurah Sekaran nggih. Bu Lurah Sekaran kapulih minggah wonten ing pepanggungan. Monggo Bu Lurah Sekaran Napa nggih? ajeng nyekar dembik monggo. Kok ki bahasamu ki very koloso lho ki.
Nyerempet bahaya lho. Napa no? Very Kok ajeng nyekar dembek ki piye maksudnya? Lah sekaran niku. Isih sugeng waras kok ngene kok disekar piye? Aja ngono lho. Iki bahaya lho iki. Oh, bahaya, Mbik. Aja muni sekaran ngono. Pripun? Nyekar nembang maksudnya nembang ngoten mawon nyekare medeni. Lho, nembang. Nggih. Bu. Pripun, Bu? Oh, keluarga. Monggo Bu, monggo. Oh, Pak Si. Oh, Bapak. Oh, bapake nggih. Wakil bapake. Monggo, Bapak. Nggih. Nah, monggo pinarak. Iki ceritane ketiban sampur ya. Lah kula ki tamu lho, kula iki sekaran. Nek saya Mbak Lurah, ora Nggih. pinarak, putih Mbak Lurah. Oh, mriko. Mbah, lah sing nyuwun lagu jenengan Dek. Lah kula ki tamu to mriki iki. Ki kok terus urusane piye? Ketiban sampur ceritane. Lah dalah. Pak Uncak, aja benahi mic, nglirik ngliwo. Lah. Ngawat, Dak. Urip e. Keplek nih pisan. Boten, Pak, boten. Langsung Boten, diintimidasi Pak. Aku ki tamu iki celuk ngene iki ya. Aku lho niku ngestokke dawuh niki wau saking putranipun Pak Misni kok. Jenengan tamu didhawuhi tuan rumah nggih manut to, Pak? Tuku permen iki. Oh, pripun? Tuku permen. Dari cilik tuku permen ya. 100.000 tambel damel tumbas permen. Jenengan Cilik lho. ngincim kula gigis, Pak nggih. Ora nek gedhi tak sangoni tak juta, gedhian cilik ya cilik tuku Oke. 100 ya. Nggih, Pak, matur sembah nuwun. Makasih. Mbah Lurah Nggih. sekaran. Kleru, Sehat. ndelok kae kleru kudune delok lho ganteng lurah wong lurah ngasinane kae kudune. Mbah Lurah ngasinan mboten kersa kok, mboten kersa pinarak mriki. Kuwas lagu kono kok. Lah nggih, request ning sawere pun mriko niki wau nggih. Oh, engko tak wehke kok, tak wehke sampeyan kok. Boten, Waduh, boten. Matur nuwun Mbak Lurah, matur nuwun sanget. Kyai Ini mriki kagem dek, kanca-kanca pengrawit mangke nggih. Oh, damel kas niku mengke. Mboten nggih kula aturke kanca-kanca pengrawit. Oh, kula kinten damel kas Badranaya. Weh, padake tipis. Oh, lah iki. Mboten kok ngoten. Jeragane niki lho jeragane. Iki dembik iki Mas Tano iki seneng aku. Aku ning TikTok iki senengane tak delok mung dembik tok ya. Aku ora kuwas lagu tapi njalukku ning sing nyanyi kudu dembik karo uncek. Uncek. Cah kiri Tak terus liwat-liwat kene kira keplek ngene ngene. Pak, mboten sak dikeplekke. Lah terus Jemben kula tak mati ki ambak mawon, Pak. kok ya terus ngoten. Nggih. Mboten. Terima kasih matur sembah nuwun, Mbak Lurah. nuwun. Berkah Mbak selalu Lurah. sehat. Kula Amin. nyuwun pangestune mawon iki Nggih. kan kagungan dalem iki Pak Lek kula. Nggih. Adik bapak kula nyuwun doane para bapak-bapak. Nggih, Pak mugi-mugi Misni. Pak Lek kula ing Nggih. kesaras ngoten mawon nggih. Amin, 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 ya Allah, amin, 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 amin. amin. Nggih. Dan kula nyuwun tulung cek Lah Nggih, Pak, dalah yo ora. pripun? Kepleke lho. guyon. Nggih, nggih leres. Estu kula niku. Kapan-kapan tak undang gelem yen aku. Ah, matur nuwun, matur nuwun. Kenapa niku diundang kenapa? Ken anu ngenten niki napa ken napa? Damel seret-seretan apa damel napa? Pak, jenengan mbok dodok ngoten to, Pak? Lah kula blangak malah kaya Narada le suwe-suwe. Nggih pun ngoten mawon Bapak. Nggih, matur Kula nuwun, nyuwun Mas kuwas Garang. lagu Pak Darang. Lagu Nggih. pripun? Ilat tanpa balung iso ora lho. Ilat Nek ora tan- iso balung tak jalukne nek sangune. ilat tanpa balung. Ya, tapi sampean karo dembik Oh nggih. Oh ngaten. Yen boten saged, tak jalukne sangune. wah pun wonten peraturan, Pak. Nggih, pripun? Peraturan Badranaya mriki, Nggih. uang yang sudah masuk tidak dapat dikembalikan. Lah dalah ya apa ora? Nggih, ngatur suwun monggo. Inggih, Mbak Lurah matur nuwun sanget. Injih matur Nggih, sembah ngapunten, nuwun. luar biasa. Ngapunten, Mbak Lurah. Sehat selalu. Ngapunten lho, lancar, gawe sukses. mriko mboten ketinggal kok ing mriki. Nggih, sungkem kula ingkang nderekaken. Jan, Ayo. sedakoe saya Saestu, Mas Uncek. Insyaallah yen kanthi ikhlas ora Nggih. lokak ning tambah kebak. Nggih. Leres. Sekaran menika saben taun nggih ringgitan. Oh ringgitan. Ringgitan. Kala ben Nggih. Mas Kangko ingkang Oh, ngasta. nggih. Oh Nggih. ngaten. Leres Mbak Lurah nggih. Nggih Leres, Mas Kangko ingkang ngasta. Pak Kangko, Nggih. insyaallah tahun ngajeng jenengan. Ulah duka benjing, duka benjing. Kula ora wani nang mriki urung larang kok ya. Oh, Mbah Lurah sekarang kesane. ini nyuwune sing larang-larang to. nggih. Oh ngoten. Oh, alah. Piye, Mas? Enten, Mbah. Sing larang enten, Mbah. Sapa? Larangan agama. Iya. Wah, ora dalam. paten. Oh eram. Nggih, dawuh Mbah Sekaran dipinangkani. Ilat tanpa Tanpa balung. balung. Ilat tanpa balung. Kelingan ora?
Campur sari to niku. Nggih. Nggih. Lagune wis suwe banget iki, Mas. Pak Bambang, Tuku gedang. gedangnya tugel-tugel. Oh, sik. Ya, ilat tanpa balung. Nggih, ya. Dipinangkani pokoke njuh ngono wae kok ya. Aman ya, Mas? Nggih. Aman. Nggih. Kalih Mbak Tias. Wong loro. Nah. Nggih, Oh, wong telu. Oh ya wis ya, wong telu. nggih, dikeroyok. Ya, Mbak Mika sekalian boleh, Mbak Mika berdiri. Boleh. Pengen nyanyi yo an iki mau kok. Aku tak melu ngono. Iya. Bisik. Aku tak melu. Iya. Ya wis ayo Mbak Mika monggo. Anu Mbak Batin to, Mas. Oh, sing niki ta? Nggih, sing niki lho. Mbak Mika ki sing iki. Aja kliru kowe kuwi lho ya. Nggih. Monggo. Ilat tanpa balung. Katur serangan Badranaya. Monggo, Mas. Spesial kagem Mbah Lurah Sekarang. Asik. Spesial kagem Pak Lurah sekarang. Sehat selalu, lancar dan sukses. Panas mongso ketika lemesing. Nggih. Lah nganggo kepeane. Sak Mbak kamat sak Mbok. gaduk-gaduk Mas Ucek nggih. Mboten tembik. Mas Nyapki Ucek. lagune ya suwe tenan kok. Leres. Suwe tenan. Apa Nggih, meneh leres. lagu saiki seminggu ganti. Nggih. Wah. Jahat. Inji. Menika ugi taksih wonten lho, pepundhen ingkang lenggah wonten mriki. Nggih. Iki bose sampean Jaya iki ngeten mriki niki. Nggih. Sinten niku? Ah iki bose sampean Jaya ten mriki niki kok diaturi minggah. Oh, ngaten. Jenengan sebat asmane. Pak Misni. Ayo, jenengan celuk. Pak Misni. Pak Misni ya ampun. Monggo. Pak Jan. Waduh urung nganti disepoti Lah malah itu nggih. dhuwur sik iki. Jan, senine kemeton tenan ngene iki. Lah urung Kok iso disepot. senine Lah kemeton urung sih? disepoti lho piyayine Nggih. wis jedul. Pak Misni. Sehat-sehat nggih. Nggih, lancar rezekinipun. Nggih, pripun Mas Ucek coba dicandra. Dicandra pripun? Pripun? Kepiyayi lek gagah ngene iki terus piye? Gagah. Panjenengan kalah saingan lho iki tenan iki. Nggih Malam kalah. hari ini. Anu Pak madepe mriko Pak. Majeng mriko. Soale disuting. Lah, nggih. Disuting kan nggon kamera. Nggih. Mosok yo gegere tok sing ketok. Lah, nggih. ngono lho. Dadi kan ngertos Pak Mis niki ingkang pundi. Ngaten.
Selamat malam semuanya buat warga Samen. Nggih. Semoga bahagia dan sehat selalu. Amin amin ya rabbal Mas alamin. Uncek dan Mbak Demi Terima sehat-sehat kasih. juga. Amin amin semanten ugi jenengan Minta Pak. lagu aja ya. Iya, Lagunya lagunya nak apa? apa? Tresno Waranggono. Ya Tresno ampun. marang tonggo. Lah. Waranggono. Ya Waranggono. Seneng karo sinden iki lho, Mas. Tresno Waranggono. Gak apa-apa Mbak, bebas kok. Enjih. Bebas Pak mau nresnani tok ning Bebas. ora kudu Ora duweni. Oke, mboten napa-napa santai Dadi ya mau mawon. nresnani tok. Nggih Nggih. sembah nuwun le Pak Misri nggih. Pun maringi rezeki berkah Nggih. barokah. Amin. Pokoke lancar sedayanipun lah. Amin. Amin. Sangoni Bapak. meneh. Sida Kiai niki Sida uncek Jan. meneh. Terima kasih. Sian, luar Sehat biasa. selalu, lancar dan Pak. sukses. Niki dereng iki. Oh, Gak usul ke, Mas. Aja ngono. Pak Ucek. Jiro lupat monem. Nah. Oh niki Oh, Pak Haryanto, Pak Sutresno niki genti. Niki nggih Luar putra Mbah biasa. Misni niki. Ten. Nggih. Ayo. Jan Jan sak jarak keluarga, sida Dek. tekan dhuwur. Jan. Mas Ya, ini Ucek lomo aja ngono. neram to, ya. Mas Mas Ucek. Ucek. Nggih. Pripun? Oh, nggih, nggih, Gurin, nggih. gurin, nggih. Sida teko gorin. Terima kasih berkah Matur selalu, nuwun, sehat nggih selalu. luar biasa. Amin, Ya. amin, Matur amin. nuwun, Bosku. Nggih. Ya. Pak Uncek. Dalam Ya, Bu. Sesukne aja ngono kuwi. Lah, pripun? Lah pripun? Kancane jaluk non. Oh, lah, Niku nggih. ke malah nyetake. Pak, Nggih. Tresno Waranggono menika wonten Mbak Rani kang dari nyekar. Mbak Rani? Mbak Rani, ayo. ya karo udah. Debik ya. Oh, nggih. Nah. Rana Rani. Rana Rani penyanyi dangdut no kok ya. Lah nggih. Sing Nggih. tak kira iki mau sing Mbak anu mau, Mika Oh, wau. Mbak Mika sing niki. Engko Mbak Mika karo Mbak Vela diaturi jumeneng nah iki sing urusane dangdut dan lain sebagainya. Oke, siap. Nah, ki dawuh saking ingkang hamengku ganti langsung Nggih. riyen. Nah, Leres. Nggih. Tresno Waranggono. Ya. Niki Mas Sutris Pak Haryanto badhe joget to ketoke. Mika to Mas? Monggo. Aja nyangoni tok yang joget barang kene kok ya. Pak Tris monggo ajeng joget monggo. Pak Tris monggo. Nggih, apalagi Mas Tris jebule asmane sing asli Pak Haryanto. Oh, ngoten. Pak Arianto Tris. Nggih. Monggo, ya Mas. Mas Sunset. Piye, Kang Parto Tania Jaya ya mirsani dong sih. Kandhani. Oh, Tresno Waranggono nipun. Leres nggih. Mas Sunset. Menika saking Pak Mesni ugi taksih wonten pesan menika. Pesanipun menapa? Minta doa untuk tim voli Samen Jaya. Oh, nggih. Tanggal 29 Mei 2026 partai final Samen Jaya versus GPK Koripan di lapangan Bediwetan dari Pak Bos Samen Jaya, Pak Misni Zeni. Oh, Eh. nggih. Mriki niku Bose, ya. olahragane Nggih. maju kok. Saes. Bal-balan maju. Maju. Voli nggih maju. Maju. Oh, renor. Badminton maju. Maju. Nggih, jenengan Renang olahragane napa? Maju. Kula angkat besi. Ora yakin aku. Ora yakin aku. Angkat besi teyeng. Alah. Era. Malah tukang rosok. Lah, nggih. Taksih wonten panyunan ingkang dereng penaturaken kala Inji. wau. Sinoman ngersake negara angin. Ngaten. Nah. Saiki Mbak Vela sama Mbak Mika diaturi jumeneng. Monggo. Sian. Monggo Mbak Vela. Vela iki nyawang anu Vela, tak ucek kok Mika. ketok kaya terpesona ngono saja iki. Terus pesona pengen. Saya dodolanan. Oh iya iya. Oke. Jian, guayani sembois ngono aja. Iya kur ziu ngono tak ya. Spesial kagem dulur-dulur Karang Taruna. Nggih, leres Karang Taruna Negara angin. Negara Angin Sinoman Samen. Boyo negara. Jebule samu barang kalir iki yen sarwa keladuk dadine ora prayoga.